ngriku rame ngoten. Ikatan Santri Botorco. Botorco niku ndereke pundi? Nggih Botorco niku. Lho maksudte ndereke kecamatane. Kecamatane Kunduran. Oh, malah nderek Kunduran. Encong niku ndereke Botorco Kunduran nggih. Jeneng enten acara napa, Mbah? Selamatan. Lho, benjing napa? 12. Jam 12 sesuk 12. Wah. Berarti meriah nggih benjing. Dhuwur. Lan? Dhuwur. Saking pundi niku? KDP saking Solo. Oh, nggih nggih nggih. Oh, berarti jenengan niki sebagai sesepuh mriki berarti ngedalke anggaran kathah nggih niki. Alhamdulillah. Oh nggih, berarti dikuwati panjenengan ki ambak napa? Nggih, sedaya warga. Oh, sedaya warga ngoten. Pemikirane ku pesane kemajuan jalan. Oh nggih nggih. Paling utama nih. Nggih, ndak. Soale jalan iki kan terlalu parah. Wong nggih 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 nggih. Dadi kersane enten inisiatif nggih. Oh nggih nggih. Nggih, napa mleh keluwane niku sak senesin niku, Mbak? Ya cuman jalan nih, Mbak, sing paling utama. Berarti jalan nggih. Hasil pertanian kan perlu lancar dan terhambatnya tergantung jalan. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh. Kalau jalannya bagus kan apa? Angkutan hasil pertanian kan juga lancar. Nggih, nggih. Ini guys lokasi yang akan diadakan pengajian akbar besok oleh Habib Syafi'i guys. Ini lokasinya di tengah hutan, di hutan Kelencong ini guys, Bangeran Kelencong ini guys. Ini perbatasan antara Kecamatan Jati dan Kecamatan Kunduran guys. Ini lokasinya di perbatasan banget. Ini di alas Kelencong ini guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menyusukan ke daerah Bangeran Kelencong guys. Ini diawali dari Kecamatan Jati Doblang. Gas ini ada padi serangan guys. Ini masuk hutan guys, masuk hutan Trembes nih. Habib iki ngundi lho. Habib saking Solo blawe. Solo. Berarti sing winane nate teng Sugian iki kok nggih. Nggih blawe. Nggih kula tak benjing tak nderek nuweni piye. Nggih. Wah, jare padha semangat dia niki. Nggih. Wah, iya ditekani Habib iki kudune lingkungane malah mendukung, jadi kreatifnya tambah ngene iki. Nggih. Nggih. Menika kok mlampah-mlampah kok kesane kok ngriku rame ngoten. Ikatan Santri Botorco. Botorco niku ndereke pundi? Nggih Botorco niku. Lho maksudte ndereke kecamatane. Kecamatane Kunduran. Oh malah nderek Kunduran antara danak niki ngriki ndereke Botorco. Oh niki pun nderek bot anu Kunduran nggih. Oh pun boten boten Kecamatan Jati nggih. Oh niki perbatasan antarane Kecamatan Jati kali Kunduran ngoten nggih. Nggih niki Kelencong Botorco. Mbok Kelencong Botorco nggih berarti nek sing Botorco Kunduran ya. Oh, malah lha sing dusun Kelencong sing derek Ndoplang mboten nenten. Mboten wonten. Mboten wonten. Oh, berarti napa niku Kelencong niku derek Botorco Kunduran nggih. Oh.
Nah, saking ngriku kan biasanya dusune pundi? Dusun ngriki diwastani derek ndoplang pun. Sik nggih. Rumah kula kan derek ndoplang ngoten. Mriki kan Bangeran Klencong. Oh, Bangeran Klencong Boto. Tapi niki sing niki Bangeran ngoten. Nggih. Nggih. Oh, dadi nembe ngertos niki kula. Nah, ngriki niku malah kula wastani sing derek pundi niku derek Kecamatan Jati. Nah, niki guys. Ngari-ngari ngoten niku nak masalah pengajian kali selawatan kan pun enten terus. Nggih. Iki kan darah terpelosok dadi niki rada langka lah kan. Nggih, kira-kira kesane mengenal ngoten. Nggih, makanya saged ugi sak sampune dipun rawuh ini kan saged akan ada perubahan. Nggih. Perubahan. Ada perubahan. Pun, ajeng enten acara napa, Mbah? Selawatan. Lho, benjing napa? 12 jam 12 jam 12. Wah, berarti meriah nggih benjing. Dhuwur. Nen? Dhuwur. Saking pundi niku? KDP saking Solo. Oh, nggih. Wah, berarti jenengan niki sebagai sesepuh mriki berarti ngedalke anggaran kathah nggih niki. Alhamdulillah. Oh, nggih. Berarti dikuati panjenengan Ki Ambak napa? Nggih, sedaya warga. Oh, sedaya warga ngoten. Ki Ambak. Oh, nggih. Maksudnya warga ngriki napa enten bantuan senes? Ya, bantuan senes sing keseluruhan desa. Oh, nggih. Nggih kersane dados mengke Pak Bupati menjenguk lingkungan ngriki nggih. Sing poin ini kan niku. Oh, nggih. Terima kasih, Bu. Kersane enten pemerhatian. Jalan. Oh nggih nggih. Paling utama nih. Nggih, ndak. Soale jalan iki kan terlalu parah. Wong nggih. Dadi kersane enten inisiatif nggih. Solir gitu. Oh, nggih Mbak. Nggih, napa mleh keluwane niku sak senes niku, Mbak? Ya cuman jalan nih, Mbak, sing paling utama. Paling jalan nggih. Hasil pertanian kan perlu lancar dan terhambatnya tergantung jalan. Oh, nggih. Oh. Kalau jalannya bagus kan angkutan hasil pertanian kan juga lancar. Nggih, okay. Mungkin benjing anu, Pak, anu njenengan inisiatif ngoten mungkin langsung matur kali Pak Bupati wonten mriku kersane direspon ngoten nggih. Mungkin dikajengane kula nggih ngaten. Nggih, kersane niku napa unek-unek teng mana mungkin saged dipun tanggapi ngoten. Saged plong. Nggih. Gimana tersuwun. Ini guys lokasi yang akan diadakan pengajian akbar besok oleh Habib Syafi'i guys. Ini lokasinya di tengah hutan, di hutan Klencong ini guys, Bangeran Klencong ini guys. Ini perbatasan antara Kecamatan Jati dan Kecamatan Kunduran guys, nih lokasinya di perbatasan banget. Ini di alas Klencong guys.